pateni ape. Tak bacok cengelmu nang kowe. Rumah cangku. Lah bar sedekah arta dhewe sedekah ki nuwun sewu tenaga. Tenaga. Sedekah tenaga ki akeh, Pak. Akeh. Contone wong dandan-dandan omah Laden apa laden ngene iki wis matur nuwun. Biyoda. Iki termasuk apa ki sedekah tenaga. Ngiwangi sabiyantune Bapak Maksun nanggone kagungan kersa. Iki wis dicatet pinangka amal kebaikan. Insyaallah swarga cadangane. Amin. Pak Maksun ki wis jelas calon swarga. Wis penuh. Gelem nanggap wayang, ngibur wong akeh, swarga ki jelas Pak Maksun, Bu Maksun sekeluarga ki swarga. Awit nuwun sewu. Dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Lah nek sing ndongakne wong sakmene kae ki wis wali pira ki sing ndongakne Pak Maksun. Akeh banget. Jelas iki. Wis tenan. Kelebu ampean sakloron. Umpama ndedonga mring ngarsane Gusti iki donga apa? Ora nganggo donga wicara, nganggo disanepakne tetembangan, umpamane selawatan. Lah nggih kathah sanget to nek selawatan. Aku gak iso aku. Aman karo sampean aku gak iso. Aku ora ngapal kok. Ya Mas Yudo iso ya manut Mas Yudo ngomong. Iki aja ngisin-ngisine lah awake dhewe iki mewakili dagelan pondok seluruh Indonesia. Awakmu aku urung kok. Lah ndek iki tak jak ning pondok 3 sasi lho. Pondok bersalin ngene. Lah ngono kan ya kudu iso to paling tidak awake dhewe selawatan. Sapa sing gelem maca selawat insyaallah bakal entuk syafaat. Pitulungan saka Kanjeng Nabi Muhammad. Amin amin. Lho iso pra selawatan? Ora ono, Pak. Ya salatullah. Ndang ayu. Salam ngono lho goblok lho wangel kandhanan. Ngono nesu lho Pak iki. Ngono iki disetel kok omah ngono. Setel kok omah ya iso lho. Wis kene aku sing dalang. Sang saya dalu. Ora iso ngono kok ndalang. Salatullah. Terus Pak. Salamullah. Lah ngono ya iso ta. Iya alon-alon. Ala Tuhan Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin. Malah tak dilat lho kowe. Maksudnya ben gaya lho ben gaya. Apa enek wong selawatan karo Romai Rama. Romai Rama itu kalau nyanyi pakai bahasa Judi. Meracuni cet lho. Gaya. Lah lek terus saya ngono kae terus selawatan. Salatu. Apa enek ngono kuwi? Mesti ya bener. Salatu lah ngene iki. Ya hukum panggungnya kan harus menguasai awake wong panggungan kok padakne karo sah-sah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Setole. Iki selawatan kok olehmu. Olehmu nembang kok ngono. Lah kono ngejake ngene-ngene lho Bos, ya kacane ya golek to kok. Ya harus sentil toh, walaupun ini lagu-lagu sholawat tapi kita harus sentil. Bagaimana masyarakat itu paham dan masyarakat menyukai sholawat. Oke. Ora iso iki. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Maskun. Ceng ceng tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang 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 pintere Mas Percil kok ya iso le tang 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 tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang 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 tong ting tong tang wis antem montommu wis Maksun apa Maksun? Pak Mahsun. Mahsun. Bisa ta ya? Bisa. Ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe apa omah wis ora? Omah wis. Lah iki saiki apa sing Ya kedua? terserah kowe apa. Sing kayu kena digawe apa ya, Pak ya? Gawang ya, Pak ya? Gawang ya. Iya. Gawang. Gawe gawang. Gawang gede, gawange sapa? Gawang gede gawange Pak Masem. Tong dinten tak pancene gawange Pak Masem nika gede sanget. Dadi plawangipun gede, tamu-tamu mlebune nggih saged lancar, saged mlebet sedaya. Masyarakat nggih saged menikmati pagelaran wayang. Napa melih dalange sampeyan sineng kuyung karo sinden-sinden lan iki lho dang jeng ngono lho. Kowe ngendange ora nganu blas lho kowe iki. tantang jeng. Lah ya iso tong dinten tak pancen ngeten lho Pak Eko. Lah.
Ana, ayo. Iki sing rasa ya. Iso lho kudu iso. Sembarang. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan go wadah manuk. Manuk gedhe, manuke sapa? Manuk gedhi. Sapa ora? Waduh. Sapa ora? Aku jiojos kowe mawur. Iki ngapet to iki ngono kok bingung lho. Digawe anu ya, diadah kucing ya Yo kurungan. wis ngarep manuk ya tetep manuk to. Kirik ya. Apa enek kurungan wadah kirik? Nek dinggon ya manuk, iso Tikus, apa ora? Tikus ya. Ora enek tikus. Tikus kene gedhi-gedhi lho, Dik. Iya, Pak. Lah lho semono-semono lho delok. Kuwi menungso goblok. Kuwi mirsani kon dhuwur kenceng. Kuwi tikus buntute ndek ning ngarep goblok. Iso aku lendang to. Pertanyaanmu ki lendang. Iya. Iso aku. Ku manuke Alah. ana sing arep mau apa, Pak? Ana gendeng. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhi, omahe sapa? Omah gedhe, omahe Pak Maksun. Ding tok tang tok ding tok tak tok ding tok tang tok ding tok tak ding tok tang tok tang tang tang. Gue sing kedua jerute ping pindho, Pak ya. Iya. Cerut. Lah ya rono lah, Pak. Urung kok dijajal lewat. Iya dijajal lho, Pas. Ana cerut di Jangkrik. Kuwi lho goblok. Iya. Ana kayu digawe apa? Ana kayu gawe lemari. Lemari gedhi lemarine sapa? Lemari gedhe, lemarine Pak Maksun. Dong dung dong tak dong dung kok dang dong dung dong tak dong dung dong tak dang cerut. Ye. Sewengi ngecerut pindho. Gledek. Iya. Iki ana apa kurungan, Pak? Kurungan kuwi. Ana kurungan. Kurungan iku nggadah manuk to Nggih, Pak Eko ada. biasane Oh. nggih. Biasane yo kena gedawan Ducarowo, Nggih, manuk manuk. kacer. Leci barang niku nggih. Wis ta, wis Iya. ngomong ae. Ana Nek macan niku dikerangkeng nggih Pak Eko Oke. macan. Gajah barang dikerangkeng Wis, biasane wis. ngoten Lambene nggih. aja nyolong. Lek ketek barang diranting. Nggih diranting nggih. ana Nek sapi dikandang lho Pak Eko. iki lho wangsulane aku iki lho. Iya. Ana kurungan nggih adah apa kudu manuk lho, Pak. Ana kurungan nggo wadah manuk. Bosok kurung manuk gedhi manuke sapa? Manuk gedhe kurungane gak sedeng. Ciut Dik gak sedeng lho. Berarti manuke gegeden lho. Oh, iya. Manuke sapa, Pak? Manuke Pak Eko. Ya lumayan lah. Ya Tapi lumayan. Pak. Pak Maksun digaekne terus Bu Siti Zulaikah Bu Siti enak ya? Oh iya no. gawekne to. Iya. Bisa ora? Bisa. Ana kerdus nggo wadah apa? Ana kerdus nggo wadah TV. TV gedhe, tipine sapa? TV gede kadane Bu Siti. Asik, dang. Asik. Dang. Eko Pak Masuk. Mas masuk Pak Eko kowe. Ayo Pak. Biar Pak. Ana dompet nggo wadah apa? Ana dompet nggo wadah kalung. Kalung gedhi, kalunge sapa? Kalung gedhi ene Bu Siti. Dang. Cerut. Asik. Cerut. Sing ngecerut sapa? Pak Masuk. Alah. Oh iya no. Garap Garap lho mesti paramu lho kok mesti gak iso blas kowe iki. Takon ae. Ana gelas nggo wadah apa? Ana gelas nggo wadah susu. Susu gedhe, susune sapa? Ayo di cerutok Iya kalau jawabanmu kalau ndi? susu tak tapo lambemu kopi ora iso to kowe iki. Susu ya susu kok Kopi ngarep. ya, kopi. Ngarepe susu aku ya. Iya, ana susu. Ana gelas. Oh, ana gelas. Nggo wadah apa? Ana Aku. ya no. Nggo wadah susu. Susu gedhe.
Ayo ngomong ora sedeng neh susune Ora, ora. apa. Susu gede, susune iki. Lah lah lah. Ngawur. Nyepelekne. Nyepelekne sidane Pak Eko. Aku muni Bu Siti medun potol guluku kok iso. Baru mangsa aku. Lho, maksudnya iki susu Mangsane. kaleng ning omah. Susu kaleng Mbak Elis iki.